Nuwun sewu pun nate panggih kali Mas Akbar. Ya dereng to. Nembe pertama kali. Nggih. Mungkin setelah wayangan malam hari ini besok bisa dibuatkan lagu Mas Akbar. Anu, sik Mas Lendro. Dalem. Nek kuwi no ceritane ambek sing biyen lho. Kok mbok padake? Ora sapucet, rasa pucet. Kok mbok padake? Wis rasa pucet kowe. Napa? Sing dikirimke aku lagune sing urung anu rilis kan apa ki? Apa judule? Apa kae jenenge iki? Apa? Rinonce. Oh gak dudu kok Rinonce. Sing pertama kan Gemati. Iya, iya. Karo sing iko terus Oh ya sik karo sing kae lho si An iki. karo mendung peteng hanggameng gumuruh suarane langit gumleger gebyaring kilat kaya arsa hanyigar jagat swasana tumlawung agawe bingung angin wengi tumanduk ing sarira rasane tumarecep kaya gaman sewu ingkang nancep batine Sang Bimasena ngadeg njegrek datan
den pandeng sakedhap handulu akasa mulat sela-selaning mega ingkang lumayan soroting rembulan kang remeng-remeng kaya gegambaraning alam pati senadyan lakon wis kapungkur tebih nenggih sedane Prabu Pandhu Dewanata Sudarmanira para Pandhawa parandene hanggung nandes ing pulunging ati risang Werkudara ing raos andadosaken datanayem lan jenjem lamun dereng saged nyuwargakaken sudarmane nenggih Prabu Pandhu dalah Sang Madrim. Nadyan silih sapa piung kaki sedulur nyangsana kalamun murutan Nora pantas yen den nuta Ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Aku dewa saka kayangan Sela manumpeng Bathara Yamadipati. Bratasena. Werkudara. Iki wis titi kala mangsane Sudarmamu Prabu Pandhu Dewanata apa dene Dewi Madrim nampa paukuman nampa pasiksan saka para Jawata ing palungguhan iki uga wong tuane para Pandhawa Pandhu karo Madrim kasendal mayang cinemplungake ana neraka Yamani.
Hai. Begegek ugek sadulita hemel lae. Menawi mboten sisip ing pamawas punika ndara kula ing Jodipati Raden Bimasena. Gus, sak sampunipun paduka ndara Werkudara sembada ngentukke ilmu ingkang sinebut ilmu sangkan paraning dumadi utawi kawruh kasampurnaning urip saking Dewa Ruci kanthi lantaran sampeyan meguru dhateng guru sampeyan Pandhita Durna ing Sukalima. Kedahipun paduka seneng kudune sampeyan niku bombong. Lah kok niki kula sawang malah tiba kosok balen. Paduka ingkang sampun nampi kawruh kasampurnan lah kok malah ketinggal sedih. Dek sing sampeyan pikir niku napa lho, Den? Ndara Werkudara. Sampeyan niku kalebet sentananing praja utawi pejabating negara. Sentana praja niku beda kaliyan kawula. Nek kawula mung kenang ngukur marang kodrate, ning nek pejabating negara niku wong sing sinampiran kewajiban ngatur kendho kencenging pernatan amis bacining kahanan niku sedaya enten tangane sentana praja. Nek pejabating negara susah, negara niki nggih badene melok remuk bubuk dadi rempon. Gus, mbok inggih boten ketang sak kecap, boten ketang rong kecap. Sampeyan kondo dateng Semar. Semar niku dateng alam Padang dikodratke dadi pamonging tanah Jawa. Semar ugi dipun kodratke dadi batur. Batur mengku teges pangembating pitutur. Sinten ngertos? Sinten ngertos tutur kula, sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng. Sumangga Ndara Bimasena, kula aturi paring pangandikan yen gur meneng wae gek kapan rampunge lakon iki, Gus? Sino karata mretara tantu ning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tantu kena tinuladha diasil rewulan dadari Kakang Semar Badranaya banget panarimaku lan aku njaluk pangapura marang Kakang Semar Badranaya.
awit dikaya ngopo lan kepiye para Pandhawa rumangsa sepi ngiwa nengen kaya suwung lamun ora ana Kakang Semar Badranaya. Waleh-waleh apa? Waleh-waleh apa Kakang? Atine Werkudara rinidu dening wewayangan. Pengangen-angenku ora bisa wening. Ora liya sak sedane Kanjeng Rama Prabu Pandhu miwah Kanjeng Ibu Dewi Madrim ingkang binanjut dening para Jawata. Kakang Semar, nadyan rikala semana Werkudara isih enom. Barandene wewayangan kang mangkono mau ora bisa ilang saka cipta pengangen-angenku. Luwih-luwih sedane Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Dewi Madrim sinendal mayang dening para dewa. Banjur siniksa ana madyaning kawah Candradimuka. Kakang Semar, Werkudara dadi anake lanang kamangka pangudang-udange wong tuwa marang anak. Bisa anak Anung Anindita dadi bocah lanang sing mursid. Bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Rasaku durung marem yen Werkudara durung bisa nyuwargake Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Dewi Madrim. Nanging jernyatane pirang-pirang pambudidaya kaya pantok pepuntoning tekad. Kabeh mau merga saka dosa kaluputan kang disandang dening Kanjeng Rama. Mula Kakang Semar, ora ketang seklimah aku wene ana kalidamar supaya dadi pamecut laksitaning lakuku kang bakal bisa tak tindakake. Kyai Semar, Semareka den prayetna hasmunira rire eka balik ditiyoning gondayane trisanya pranama sasi. Gus inggih Ndara Werkudara. Ngaten nggih. Senadyan uripe menungsa niku wonten sak ngandhape garis kodrat, nanging menungsa niku taksih dipun wenangaken budidaya. Sedane bapak sampeyan sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim ingkang cinemplungaken wonten kawah Candradimuka niku wujute karma pala sing kudu dilakoni. Awit napa? Awit pinten-pinten dosa lan kaluputane menungsa niku kedah wonten unduh-unduhanipun. Dosa kaluputane bapak sampeyan, labet rikala semanten wanuh-wani nyilih utawi ngampil titihanipun Bathara Guru. Nuwun inggih Manikmaya, wujudipun lembu ingkang ingaranan Lembu Andini. Sedaya kala awit saking pamintanipun kang garwa nenggih Dewi Madrim ingkang nyidham kepengin nitih Lembu Andini. Bathara Guru ngabulaken pamintane Prabu Pandhu lan Dewi Madrim kanthi syarat benjang sedanipun kedah manjing wonten kawah Candradimuka lan nampi wujuding pasiksan. Lah banjur kodrat kang ditampa dening Kanjeng Rama apa ora bisa diwiradati Kyai? Ndara, kula tak matur sekedhik nggih.
pinten-pinten dosa lan kaluputan ingkang disandang tiyang sepuh sampeyan caranipun inggih namung para putra ingkang saged ngentasaken tiyang sepuhipun saking neraka Yomani. Caranipun diwiradati inggih menika kejawi namung kanthi cara nindakaken tapa brata maladi hening. Ingkang angka kalih menawi sampun hening lajeng nyuwun dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi supados paring pangapura dhateng ingkang sampun sumare. Awit manut agama pungkasan menungso niku nek wis mati niku sedaya amale pedhot ngaten. Bondo pirang-pirang ora digawa, omah magrong-magrong ora digawa. Tetumpakan maneka warna ya babar pisan ora digawa. Sedulur lan kanca sing ditresnani ugi mboten saged ngancani. Lah sing mboten pedhot niku namung telung perkara. Setunggal amalin jariyatin wujute amal jariyah. Amal dinggo mbangun masjid, amal dinggo mbangun musala, bangun pondok pesantren niku ambak wonge wis mati ning amale bakal mili terus nganti tekan kiamat. Hangka kalih inggih menika ilmu sing manfaat. Ana wong kok nularke ilmune marang wong liya, kok sing marai wis mati, sing diwarai wau tak sing ngecakke ilmune niku tegese ganjarane terus mili kagem tiyang ingkang seneng gethok tularke ilmune kala wau. Lah sing angka pungkasan Ndara, amal sing ora iso pedhot sing pungkasan lho nggih. Wujute dongane anak lanang lan wadon sing saleh salehah. Ndongake marang sudarmane, ndongake marang wong tuwane. Wiwit cilik para Pandhawa pun dimong kalian tiyang sepuh sampeyan. Dicedhake karo Gusti, dicedhake karo agama, dicedhake karo kitab suci. Sakniki kenging kagem bales menapa ingkang dados lelabuhipun wong tuwa dhateng jenengan. Sakniki jenengan sing males labuh-labete wong tuwa dhateng jenengan. Carane males piye? Carane males sakniki paduka nindakaken tapa brata maladi hening, ndedongaaken tiyang sepuh paduka ingkang sampun sumare supados dipun ngapura sedaya dosa-dosanipun. Fa insyaallah Gusti bakal paring dalan anggenipun badhe hangangkat derajatipun Sudarma sampeyan Gus. Ngaturke panuwun kang tanpa upama awit saka pituduhe Kyai Semar kang bisa ngenteng-ngenteng pikire Werkudara. Inggih Gus, sami-sami. Punapa malih sampeyan inggih sampun ate ngregem ilmu kasampurnan saking pukulun Dewa Ruci. Kula kinten langkung gampil anggen paduka badhe ngupaya hanyuwargaaken ingkang Sudarma. Percaya mawon nggih Gus, percaya kemawon. Sampeyan ngangge tekad satriya tanah Jawa. Menawi paduka sakadang para Pandhawa estu-estu rinten dalu tansah meminta dhateng Sihing Gusti.
supados Kang Rama Prabu Pandhu lan Dewi Madrem dipun apura dosa lan kalepatanipun mangke Gusti mboten kirang anggenipun paring jalaran den. Iku saknyatane Ganjan seret pinangun Wanderan naluri Rinestan muni Rinanku kirunam Merasakan biarsi ilahing sekaring dawana langgeng kakang Gunaresi Narada welut wisa banteng lareng kawula wonten punapi Adi Guru marmanipun paduka kakang kula piji mangayun awit wonten ingkang badhe kula suwunaken pirsa babakan kahanan ingkang hanimbrung wonten kayangan Jonggiri Sailaka ing dinten sakmangke kakang. Nun inggih Adi Guru, Kang Raka namung sumedya ngangkulungaken jangga hanilingaken karna sumedya rementas sabda-sabdanipun pangwasa tunggal kayangan Suralaya, Kakang. Dinten sakmangke Suralaya nedheng ke Taman Gara-gara kagiri-giri. Mubal endute si Blegedaba ngakak galak kumitir petite Sang Hyang Nagaraja.
kahanan ingkang kados makaten kala wahan dadosaken goreh orongeh bingung bilulungan para hapsara miwah hapsari sareng kula tlisik kakang undraning perkara kala wau kadaya saking titah Pujangkara Aratu Ngamarta nun inggih Ratu Ngendra Parahasta si Puntadewa nun inggih Yudhistira kakang mangke riyin lah kok saged Puntadewa ingkang dados tuk sumbering gara-gara menika ngagem dasar napa ngagem wewaton menapa Adi Guru kakang Puntadewa nggadahi dosa kalepatan cacah wonten kalih dosane Puntadewa wonten kalih lakar kados mangkaten kakang napa kemawon Adi Guru dosane Puntadewa napa kemawon setunggal Puntadewa sampun wani ngagem jeneng Puntadewa kamangka Punta menika tegese linuwih dewa wis ngarani maknane Puntadewa wanuh wani nepak mbun-bunane para Jawata dosa angka kalih Puntadewa wantun ngagem busana sandangan agegelung keling kamangka kakang kamangka ingkang wenang ngagem gelung keling menika namung para brahmana ingkang sampun buntas ing kawruh pana ing ilmu agal miwah lembat tuladhanipun Resi Kanwa Resi Rama Parasu Begawan Bisma lan sapanunggilipun inggih kanthi dasar kalih sabab kala wau kakang kayangan ripalenggan sak mangke kahananipun saged geger pateteran kakang jagat dewa batara jagat pangestu Angudhare Tyasrariwut Urawati rawat hati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumalati tanwandi pinarti bloko hajorenan kang hambek juti dalah pragenjong pak pong buk bolong rokok kecemplung sawah nganti kobong entek bengkok entek omah ngebuti barang anding bokong lah iki gegeret ternyata Puntadewa kakang. Oh nggih. Puntadewa Ratu Ngamarta niku to? Nggih, lakar kasinggihan kakang we. Dosane Puntadewa wonten kalih. Setunggal ngagem jeneng Puntadewa. Punta niku linuwih dewa wis ngarani. Puntadewa tegese wani ngembari panguwasaning para dewa. Angka kalih dosane Puntadewa ngagem gelung keling. Kamangka gelung keling niku sing wenang ngagem nuwun inggih para brahmana ingkang sampun buntas kawruhipun. Oh nggih. Dados kanthi dasar kalih sabab kala wau ingkang dados dosa kang sarta kalepetanipun titah Pujangkara pun Puntadewa. Lajeng kersanipun Adi Guru kadosa pundi? Kakang. Sakmenika Kakang Narada kula aturi tumedhak wonten Madyapada tumuju wonten ing negara Ngamarta. Mrepeki ungyaning Puntadewa. Puntadewa kinen ngadhep mring panjenenganing sun. Puntadewa kinen sowan marak mangarsa wonten ing kayangan Jonggring Sailaka ripalenggan sak mangke Kakang. Puntadewa didhawuhi sakniki ugi nuwun inggih. Sakniki ugi jenengan tumurun wonten Ngarcapada mapak Puntadewa supados sowan wonten ing kayangan. Dados kula ken medhun sakniki nuwun inggih. Seragame mboten usah seragaman Kakang. Pokok sampeyan gelem gender kula pun bungah Kakang. Nggih. Trawaca dawuh pangkatika paduka kang ora namung nangis to aken dawuh. Nuwun inggih.
Duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri. Pasiksan ingkang badhe anempuh Puntadewa menika kagem pepiling tumrap para satriya ing bumi Nuswantara lan jagat raya supados satriya boten nilaraken jiwaning sinatriya Kakang. Nggih. Ola arsa tumedhak wonten ing Njanaloka arsa mrepeki unjaning Ratu Ngamarta Puntadewa. Lho nggih ngatos-ngatos Kakang Narada. Dewa Sukata marang soreng prang ngudani arum-arum ngendan wing awiyat Narada ngebalani topat paduka ingkang miji kula pun durga marak wonten setinggil jonggring sailaka kados pundi dhuh Pukulun nyambung pirembugan tri ari kawuri utawi 3 dina kepungkur sesambetan kalian dosa kang sarta kaluputanipun Ratu Ngamarta pun Puntadewa ingkang mahanane kayangan menika geger. Uwis Durga uwis. Eri palungguhan iki panjenengan ulun wis perintah marang Kakang Gunaresi Narada supaya nimbali si Puntadewa supaya tumuju marang kayangan Suralaya. Sakwise kaya mangkono Durga, iki mengko Puntadewa bakal sun pidana kasendal mayang manjing jroning kawah Candra Dimuka. Kedah mekaten Pukulun, kedah mekaten anggepe apa? Puntadewa menawi Puntadewa maksih meger-meger urip tartamtu kayangan boten badhe manggih ayem kang sarta tentrem Pukulun. Kula janji menawi mangke Puntadewa sampun kasembadan mati, menawi Ratu Ngamarta sampun dumugi ning pejah, ya paduka Pukulun arep njaluk apa karo Durga, badhe kula turuti, badhe kula sembadani Pukulun. Kowe janji Durga? Nggih. Ibaratipun paduka seminggu badhe njaluk jatah ping 18 badhe kula turuti Pukulun. Oh iya. Iya. Nek perlu kalih kayang ya. Durga isa. Iya Durga ya. Saiki ana sesanggeman tumrap jeneng kita Pramoni. Menapa ingkang kedah kula tindakaken dhuh Pukulun? Durga. Muduna ana Madyapada mbok menawa iki mengko ana sing ora narimakake kalamun Puntadewa kacemplungake mring Candra Dimuka. Jeneng kita sakwadya balamu saka ndandang mangure kang kudu cancut mandang. Ampun kuwatir Pukulun, malah sak mangke kalilan kula badhe nyuwun pamit
menawi Puntadewa sampun minggah dhateng kayangan yen ana bobol boroting perkara Bathari Durga ingkang saguh ngrentengi ndase Pandhawa lintune pukulun iya duga-duga ginawa ngati-anti aja nganti keri pramoni
nira sang nahar pati lampah hira alon ginarabak badaya yuwarna nira Iwang suksma mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun kang sarta kadang para Pandhawa sumrambahe para warga Gong ing Praja Ngamarta. Yayi Werkudara, mbarep kakangku ana dawuhmu apa? Sawetara wis Sabta ari tegese wis 7 dina nganti tekan ing ripalungguhan iki. Aku lan kabeh para kadang Pandhawa kok kanthi mapan ana sanggar pamujan Praja Ngamarta. Saperlu nindakake olah puja, olah brata ewadene Yayi. Ewadene nganti tekan dina sakmengko pun Kakang durung mangerteni apa to kang dadi karepe Siyadi Werkudara. Yayi, gandeng sakmengko ana wahyaning mangsa kala padha jogar anggone meladi hening, padha jogar anggone padha tarak brata ora kitang seklimah pun Kakang wene ana ngerti Dimas. Mungguh apa to sababe dene Siyadi Werkudara nganti kadang para Pandhawa supaya nindakake olah puja ana madyaning sanggar pamujan iki. Mbarep kakangku Werkudara piye?
pancen wis dadi tekate Werkudara aja to mung itungan dina taunana windanana yen durung tekan panjangane Werkudara aku ora bakal metu saka sanggar pamujan iki mula aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan dene mbarep kakangku Janaka lan kembar Nakula Sadewa gelem melu-melu tapa brata mapan ana sanggar pasemeden iki. Dimas ingkang mangkono pun kakang kepengin ngerti ya Yayi apa to darunane ingkang ginebeng sajroning penggalih Siadi mara gage Siadi enggal matura kelawan pun kakang nedya midhangetke kanthi tetela Dimas mbarep kakangku anane Pandhawa bisa urip ana alam padang merga ana sing anak-anakake kabeh wis cetha kabeh wis padha ngerti yen Pandhawa kuwi putrane Ibu Kunti ingkang patutan kelawan Bapa Pandhu kamangka Pandhawa 5 cacahe kuwi ibarate kaya rong wadah ingkang wadah sepisan barep kakangku aku lan Janaka ewadene wadah kang angka 2 ya kuwi Nakula lan Sadewa kamangka Bapa Pandhu lan Dewi Madrim wis mapan ana tepet suci manjing ana alam pamancat ngerti yo senadyan bocah wis ditinggal kelawan wong tuane nanging wong tuwa isih mangerteni marang tingkah lakune anak ujare para sepuh padha ngendikake swargane wong tuwa kuwi mapan ana tingkah lakune anak yen anak tansah ngerti mring wong tuwa tata krama unggah-ungguh tansah ora ditinggal kuwi mujudke kaswargan tumrap wong tuwa nanging kosok baline senadyan to wong tuwa duwe anak sing sugih mlegedhu saben dina bisa munjung ingkung gajah paribasane ning yen kelakuane merusal kelakuane anak bedugal kuwi dadi jalaran wong tuwa anguk-anguk lawanging neraka jahanam. Dimas apa nyoto aturira Siadi banjur apa sambung rapete kahanan sak mengko kelawan apa sing kok aturake nganti ngembet asmane Kanjeng Rama Pandhu lan Kanjeng Ibu Madrim walien rasamu walien sarungmu barep kakangku nganti tekan dina iki durung lega sing dadi rasane Werkudara sabab aku wis ngawruhi dhewe nalikane bapakku Pandhu sinendhal mayang dening para dewa nganti tumeka dina iki Bapa Pandhu mapan ana kawah Candradimuka mula niatku mapan ana sanggar pamujan iki mung napakake tapa brataku muga bisa dadi daya kekuatan nggone Bapak Pandhu bakal munggah ana swarga Tundasana lan niatku wis gembleng niatku wis nyawiji ora bakal aku metu saka sanggar pamujan iki yen to Bapak Pandhu durung munggah ana kaswargan jati mbarep kakangku permara reh mangus wumya ngambreng dadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatkung risang kanta mastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah humyus hamara wayanto Dimas Yayi Werkudara Yayi
bareng Siadi kondo kang kaya mangkono tumuli gumregah penggalipun kakang ingkang mangkono pun kakang prasapa ora mung Siadi kang ora bakal metu saka sanggar pamujan nadyan Puntadewa semono uga bakale anyeng kuyung apa kang dadi lekase Nyai Njodimati lamun Bapa Mandhu lan Ibu Madrim durung munggah ana kasuwargan jati pun kakang uga ora bakal metu saka sanggar palanggatan iki ya Dimas semanten ugi kula kakang Mas kula ugi badhe anjurung menapa ingkang dados sedyanipun kakang Bimasena Pati-pati Janaka mboten badhe medal saking sanggar pamujan menawi dereng kasembadan menapa ingkang dados niatipun kakang panenggak semanten ugi kula kakang Mas semanten ugi kula kang rayi kakang Mas wah bombong rasane atiku dene Puntadewa kakangku Janaka lan kembar padha anjurung niate Werkudara ingkang mangkono aku ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan kejaba saka kuwi Yayi pun kakang durung suwe anggone weruh babakan panandhange Kanjeng Rama Pandhu lan Ibu Madrim kang mapan ana kawah Candradimuka miturut panemuku kaya ora tinemu nalar ora ketemu nalar dasarmu apa barep kakangku ngelingi marang Kanjeng Rama Pandhu sugenge tansah nyeramakake marang kabecikan ora nate singlar saka kautaman kaya-kaya jagat iki kebrebegen marang darmane Kanjeng Rama Pandhu nalendra kang tansah njejekake ing reh kawibawan bebasan ateteken suci pepayung budi rahayu nanging sabab apa Dimas teka sedane Kanjeng Rama Pandhu malah kapapanake ana madyaning kawah Candradimuka mbarep kakangku sak becik-becike wong mesti ana alane mengkono uga kosok baline sak elek-eleke menungso mesti ana sethithik tumindak becike Bapa Pandhu kuwi mung manungsa lumrah isih kedunungan ina lali salah apes kelawan pati kejaba saka kuwi Bapa Pandhu mapan ana kawah Candradimuka pancen kudu nyaur marang utange nalika sugeng ana alam padang kepiye mungguh gancare Dimas pun kakang kepingin ngerti piye larah-larahe kepiye sejarah kang sarta panandhange Bapa Pandhu rada maju lungguh mbarep kakangku Adyatur miturut hanut sumarah mring Gusti dene sidi miyang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinarepan mring pra abdi barep kakangku Werkudara kepiye duk kepungkur nalika Ibu Madrim garbini utawa mbobot adiku kembar Ibu Madrim ngidam kaworan kepingin numpak wujute Lembu Andini kamangka Lembu Andini kuwi titiane Bathara Guru saka tresnane Pandhu kelawan Ibu Madrim nganti direwangi munggah ana kayangan ngampil wujute Lembu Andini Bathara Guru menehi syarat
bakal disembadani pamintane ngampil wujude lembu andini. Nanging besok yen wis murut kasedan jati sukmane Bapa Pandhu lan Ibu Madrim kacemplungake mapan ana kawah Candra Dimuka. Saka gedhe tresnane Bapa Pandhu marang Ibu Madrim, Bapa Pandhu nyarujuki syarat kang didhawuhake dening Manikmaya. Kok Siadi Trawaca nggone nyeritake kahanane Bapa Pandhu krana Werkudara ngawruhi dhewe babarna Dimas. Nalika semana Bapa Pandhu gerah santer awit sukune ketaman pusakane Prabu Tremboko. Jroning gerah santer para pinisepuh padha nunggoni kahanane Bapa Pandhu. Dumadakan ana angin sumribit milir. Tinemune jebul angin mau dumadi saka kemayane Yamadipati. Kabeh wong sak negara Ngamarta padha kesirep lan turu kaya babatan pacing. Sing ora turu kena kemayane Yamadipati mung loro, siji Kakek Abyasa, loro Werkudara. Mula aku weruh nalika Yamadipati njabut nyawani Bapa Pandhu. Nalika samono sukmane Bapa Pandhu dikanthi marang kayangan. Tumuli aku mlumpat nututi Yamadipati. Kakek Abyasa uga nututi marang lakuku bareng tekan kayangan. Kaya ngopo rasaku? Kaya pedhot-pedhota jantungku. Nyawang kanthi mripatku dhewe bapak sing ngukir jiwa ragaku cemplungke ana kawah pasiksan. Nalika semono aku kepengin nututi mlebu ana sajroning kawah, nanging dipenggak kelawan Kakek Abyasa merga durung titi wancine. Merga durung titi wancine Pandhawa bisa nyuwargake Sudarma. Mula nganti tak rewangi tapa brata mabana sanggar pamujan. Ingkang wigati aku bakal gawe cara supaya Werkudara bisa ngunggahake Bapa Pandhu lan Ibu Madrim ana kaswargan sejati. Mula marep kakangku Tarunana Windanana yen para Jawata durung ngunggahake Bapa Pandhu lan Ibu Madrim ana kaswargan jati. Nadyan dadi batang ning kene bakal tak lakoni marep kakangku. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin lir-lena tanpa kanin yen tam tulusa mengko sang Dyahutama Kumareke tiasira Indra Ngamarta Prabu Puntadewa dupi midhang Kedhaturya kang rayi Raden Harya Werkudara ing cipta sumpah prasetya datan medal saking sanggar pamujan menawi dereng kasembadan ing sedya para Pandhawa gangsal wis prasetya jroning galih arsa nyuwargakaken ingkang Sudarma ingkang mapan ana kawah kasiksan. Ndadak ing mangke ana mendung tumiyung kaya agawe payung. Satemah peteng dedet lelimengan negara Ngamarta kaya ketaman Begawa. Dumadakan
Dumadaan ana tatik ingkang hanyigar ponang mendung satemah biar soroting Sang Hyang Pratangga Pati mlebet ana sajroning sanggar balanggatan nyarengi tuwuning pukulun Bathara Naradaya Kanika Putra ingkang hangit jawantah mrepeki ungyaning para Pandhawa ndadosaken kagyat kang samya mulat. Kang samar pamrih sing moyong ngasep Palanging aku pambukaning warana karo saking caritaning satriya linuwih kang maradi mring kaupaman ramane tole sayati kan pekat mring pangestine Lugun laguning bekas lo kita linuding kidung kadung katereng hamomong ngun manah rahayu ayu wana tan agala gumolong manadukara
Nyuwun pangapunten Bu Kulun. Handadosaken kejot raos sing manah kula paduka Pukulun Bathara Narada ingkang tumedhak wonten sanggar palanggatan negari Ngamarta Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti. Prakinjong Pak Pong Buk Bolong. Puntadewa iya wis ulun tampa Puntadewa ora liwat pangestu ulun mara diage ditampa kula bocah bagus Puntadewa. Lho nggih kula tampi mugi saged andayani kasantosan handadosaken kagiat sajroning penggalih dene paduka ingkang tumedhak wonten sanggar palanggatan negari Ngamarta menapa badhe paring pidana dhateng kang wayah pun Puntadewa. Upami makaten sumangga kula aturi paring dawuh kawula mboten badhe selak nanging menawi paduka Pukulun badhe paring ganjaran lajeng labuh menapa ingkang sampun kula tindakaken Bu Kulun. Ya Puntadewa ya. Sejatine prapta ulun ana ing sanggar pasemeden suci iki merga nampa dawuh saka Hyang Pramesti Guru kang nalika samono ngawuningane para Pandhawa kang nindakake yoga brata mapan ana sanggar pamujan. Tumuli nuding marang panjenengan ulun supaya tedhak ana sanggar palanggatan ingkang wigati merapeki marang jeneng kita Puntadewa. Mekaten Bu Kulun. Ya, kejaba saka iku kulup ulun kepengin mangerteni apa to kang dadi niate para Pandhawa kok nganti nindakake tapa brata mapan ana kene. Bu Kulun, menapa mboten langkung prayogi menawi paduka Pukulun ingkang kepareng hamedhar pangandikan langkung rumiyin andhawuhaken menapa ingkang dados perintahipun Pukulun Manikmaya. Halah ya ditakoni durung wangsulan malah ganti takon ya ora dadi baya pangapa Puntadewa ulun bakal walaka apa to darunane ulun tumedhak ana sangkar pamujan iki krana ulun diperintah kelawan Hyang Pramesti Guru saben jeneng kita Puntadewa katimbalan maraksun marang Kahyangan Suralaya dina iki uga bareng kelawan saklak ulun. Mekaten Bu Kulun. Iya Gusti Narada kakekku. Werkudara piye bocah ganteng? Perkara mbarep kakangku arep timbali ana Kahyangan sakarepmu. Yen to pancen mbarep gelem ning aku njaluk katerangan sing gumathok. Katerangan bab apa? Bathara Guru ngutus kakek Narada supaya mbarep kakangku munggah ana Kahyangan. Iya, saiki aku takon apa? Apa wigatine mbarep kakangku nganti diutus munggah ana Kahyangan? Werkudara, piye? Yen perlune apa? Ulun boyang ngerti. Mergo aku iki mung utusan, aku iki mung kongkonan. Perkara Puntadewa mengko bakal diparingi ganjaran utawa pidana, ulun datan sumurup. Ulun boyang ngerti. Ora ngerti tenan. Dadi kakek Narada ngongkon titah munggah Kahyangan tanpa ngerti apa to perlune kahanan ning Kahyangan. Ulun ora ngerti. Kuwi tenan. Nek nganti goroh piye? Eta kowe ngoyake piye to jane? Lahir batin aku iki ora ngerti Werkudara. Yen pancen kaya mangkono, aku ki ngakoni kowe dewa sing resik ning titenono. Angger kowe wani goroh karo titah, nadyan kowe wujude dewa ning dewa sing tumindak goroh. Lahir lan batinmu ora nyawiji, lati lan atimu ora makarti titenono. Ora jeneng Werkudara nyumpahi sekseni wong pirang-pirang Narada bakal dadi dewa sing lunga-lungu kaya kebu. Sik. Oh sembrono nya iki. Kowe nek ngucapi diati-ati aja sembrono. Lah kenang apa kowe dadak wedi? Nek kowe jujur kudune kowe ora wedi. Sejatine ulun ngerti. Kowe ngerti? Ning pun ulun wedi upama arep blakake. Ulun wedi kelawan palate Bathara Guru. Jujur kok wedi piye? Ora enek critane wong kono jujur kok malati ndak enek. Kowe nek jujur paling-paling kualat karo Bathara Guru, ning yen kowe ora jujur, kowe bakal kualat karo ucapmu dhewe. Ya, tak omong aja dioyak to. Aja dioyak. Ndak ngono. Anane Puntadewa, anane Puntadewa diutus munggah Kahyangan, ya sebab Puntadewa bakal nampa pidana. Musik. Piye? Apa dosa kang sarta lupute sing disandang dening mbarep kakangku? Lah, nek
perkara salahe Puntadewa aku ora ngerti tenan Werkudara. Ora ngerti apa Goro? Goro, ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti apa Goro? Ora ngerti. Goro apa ora ngerti? Goro. Lah kecekel. Kowe cah cilik Goro ora ngerti endi sing dhisik endi dijawab. Ayo blakakno. Nek ora bloko ana kami tuwane dewa ning tak nggo keset ndase. Ngesik. Wah kok ngancam to cah iki? Ya. Kesalane Puntadewa ana loro. Ana loro. Ha? Siji, wani nganggo jeneng Puntadewa, loro, wani nganggo gegelung keling. Saiki aku genti takon apa sebabe kok kakangku Puntadewa disalahke nganggo jeneng Puntadewa. Punta kuwi tegese linuwe, dewa wis ngarani. Maknane Puntadewa wani ngluwi panguwasane para dewa. Mula disalahke kelawan Hyang Pramesti Guru. Saiki aku takon apa? Puntadewa kakangku gawe gelung keling kok disalahne sebabe apa? Mergane gelung keling kuwi sing entuk engko mung para brahmana sing wis buntas ilmune. Hah? Contone Resi Kanwa, Resi Rama Parasu, Begawan Bisma lan sak piturute kuwi kabeh diwenangke nganggo gelung keling. Ning Puntadewa iki dudu brahmana, dudu pendeta, mung wujude ratu. Lah kok wani nganggo gelung keling? Yo. Saiki aku tak takon, kenang apa para dewa anggone ngluputke Puntadewa kakangku lagi saiki ora biyen-biyen nalika Puntadewa isih cilik. Mongko aku isih kelingan sing gelung keling Puntadewa kuwi dudu sapa-sapa nanging Ibu Kunthi. Tegese Puntadewa kakangku nggone nganggo gelung keling wis wiwit bocah. Kenang apa kok lagi disalahke dina iki dewa biyen-biyene woh apa? Tur maneh Puntadewa nganggo jeneng Puntadewa iki sing maringi ya Bapa Pandhu lan Ibu Kunthi. Kenang apa leh ngluputke lagi saiki ora biyen-biyen. Biyen-biyen dewa do ewuh apa? Ayo mbuh. Ulun ra ngerti. Ning sing baku ulun iki mung kongkonan, ulun iki mung duta ngono. Mung dapur kongkonan, mung dadi lelantaran supaya Puntadewa ditimbali sowan ana kayangan. Yen pancen Puntadewa kakangku dina iki ditimbali sowan ana kayangan, Werkudara sing ora ngolehi, aku sing ora ngentukke. Lho, kok ora ngentukke kanthi dasar apa? Mergane Bathara Guru ora tumurun dhewe ana Ngamarta dadak kongkonan. Kudune nek Bathara Guru arep nyalahke Puntadewa, kudune wani teka dhewe. Ora usah ngangge kongkonan. Bocah iki piye to iki? Bocah iki piye? Aku ki dibayar karo Bathara Guru ya dikongkan-kongkon rono ngalor kidul ya kudu gelem. Supaya adil, gandeng Bathara Guru yen nimbali sarana wakil. Mula Puntadewa ora usah budal ning kayangan. Loh, kok ora budal? Sing budal wakile. Sing makili aku. Sing makili Puntadewa Werkudara. Mboten ngemungaken Kakang Mas Werkudara. Kula pun Janaka inggih saged dados wakil. Kula inggih saged dados wakil Bu Kulun. Kula inggih saged dados wakil Bu Kulun. Rungokno kupingmu. Sedulure kabeh siap dadi wakil, ora jeneng kakean. Wong siji sing makili wong papat. Sing dicalang siji sing mara papat. Mula barep kakangku. Kowe aja tindak ning kayangan kereben Werkudara Janaka lan kembar sing budal kayangan. Yen ana perkarane barep kakangku, aku Janaka lan kembar sing bakal nanggung. Aku iki ngerti ya jane aku wis tanggap. Aku ngerti niatmu Werkudara. Merga Puntadewa ki wonge ora duwe omong. Nah, iki mengko yen sing munggah kowe apa wae sing dadi pandangane Hyang Pramesti Guru, mesti bakale kowe sing ngarep wangsulan. Nyau ora? Iki urusanku dudu urusanmu. Kanthi pancatan aku munggah kayangan siji dadi wakile Puntadewa, loro kabeh gegayuhanku bakal kasembadan. Aku wakil, aku ya wakil. Wakil ki awak karo sikil. Iki uga bakal ngerampungke apa sing dadi gegayuhanku supaya kasembadan. Werkudara duwe gegayuhan apa? Iki perkaraku, kowe ora perlu ngerti. Wah, bocah kok ngeyel ora jamak. Puntadewa kepiye Puntadewa? Sawerga ngasih rajan momongso baronga kadang para Pandhawa Dawa Kulun. Ah, iki cah pinter iki. Merga Puntadewa iki wonge menengan dikon ngetan ya ngetan dikon ngulon ya ngulon. Sing ngeyelan iki tak cah mburi iki ya. Nek Puntadewa ki wit biyen cahe menengan.
bocah menengan bocah alim gitu. Ora tau dolanan wong wedok Puntadewa iki. Siji Puntadewa, loro dalang iki padha ngono. Ora tau gepok singgel karo wong wedok, isih suci ngono. Ora usah kakean gunem kang tanpa guna. Ayo mangkat ning kayangan. Ya, yen pancen kaya mangkono. Wis ya kula Puntadewa bareng Sintrang Samirana. Ulun bakal bali mring kayangan, pukulun sembah kula ingkang gawiring lampahan dika Hyang Wulu. Sintrang Samirana ing pereware lan mikat turu ing peran pinuntun ing manon umapa ing keratun Sintrang Samirana ing pereware lan mikat turu ing peran pinuntun ing manon umapa ing keratun Sintrang Samirana ing pereware pantikan guru ing peran pinuntun ing manon umapa ing keratun Kagatri sang kapirang ngurinangkul ginempit kempit dosa ngerep ananing bawana lah ing kono ta wau minggah aning kayangan Raden Bimasena Radyan Janaka dalah kembar sesarengan kalian Kaneka putra awit dados wakile sang pambayun nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa kocap ing pagedhongan Dewi Kunti tali brata wis mirengaken wasing pirembakan para Pandhawa dalah Bathara Narada dupi pirsa para Pandhawa binanjut ing deweng kayangan ya krekat Dewi Kunti hamrepek ing putra Prabu Puntadewa kalian tawang-tawang tangis. Oh. Anakku bocah bagus anak mbarep kang dadi wakile wong tuwa kowe dilairake dhisik kepenginanku supaya Puntadewa bisa ngayomi ati-atine kudune kowe bisa ngayomi lan ngayemi ati-atimu nanging kenang apa kowe kok tegel karo adimu Werkudara? Werkudara mbok kon dadi wakil. Apa kowe lali Puntadewa? Biyen nalika kowe rabi sing ngleboni sayembara, pamanmu Gandamana kuwi adimu Werkudara. Kowe mung kari nemu penake kowe iso dadi ratu ana Ngamarta kene. Sing mababati alas kuwi wadikmu kowe kon perang ora wani
bareng adimu iso nelokke bangsane Jim kene dadi negara apik. Adimu Bratasena sing notohke nyawane ya ora gelem dadi ratu. Mergo adimu pengen mulyake kowe. Nanging kowe ngemut kula krasa legi mbok untal sak lodonge. Kowe melek gendong lali Puntadewa. Sing nandhang dosa karo dewa kuwi kowe dudu Werkudara. Nanging yo kene malah adimu si Werkudara dicemplungke kawah Candradimuka. Kowe ning kene isih mangan enak, turu kepenak kemul Raja Brana adikmu mati. Kebacot kowe Puntadewa. Aku gelo nglairke kowe, aku gelo. Aku gelo kowe tegel karo adimu. Tegese aku ya tegel karo kowe Kangko. Tak jaluk banyu susu sing mbok cecepure dewasamu Kangko. Banget kowe Puntadewa. Puntadewa, kowe mati rasamu Puntadewa, ilang pikiranmu Puntadewa, kowe dadi menungso sing ora ngerti marang lelabuhan, kowe mukti wibawa keceh Raja Brana, kuwi sing duweni labuh gedhe adikmu Werkudara. Nanging kene kowe tegel marang patine adi-adimu sing duwe labuh gedhe marang kowe Puntadewa. Kowe anak mbarep sing ora iso dadi pengayomane adi-adimu. Mirang-mirangke wong tuamu Puntadewa, kowe kuwi wong apa? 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 Jiwa manding. Sedeng nalendra yaksa alaku kang malwaya ingkang bojleng iblis laknat padha cek-cekan awakku malih mbledhos sak gunung anakane dewa. Aku bakal munggah kayangan dewa ora adil. Yen dewa ora bisa njejekake adil, yen dewa ora bisa njejekake adil, Dewa Amra kang bakal ngosak asik kayangan Suralaya. Aku bakal ngrangsang kayangan, aku dudu Puntadewa, iki Dewa Amra.
sindene ben nyambut gawe. Aku koprol etungono ya. Oke. Ya. Woi, 1 ho ha e. Ho a e. Ho a e a e. 10 golek pasaran. Rumah layun Sang Yaksendra Gura rupa Mangesas kati pangsam pal keprapal selo kapal lasat satu lumah mangungsi kagiat kagut Kang Joko Dewa Bathara jagat mangestungkara Darpa Suradar. Nuringgih Sang Tandya Barari. Padha winanteng karaharjan Darpa Sura. Nggih. Niskala lampah kula mboten wonten alangan setunggal menapa syukur saiki aku arep takon karo kowe ya, Dar. Panglet babakan menapa Sang Tandya Bathari sing marake kowe sugih sapa? Paduka. Sing iso ndadekke kowe ratu sapa? Paduka. Kowe bisa kondang kaunang-onang kajara saindenging jagat raya merga sapa? Awit kula muja dhateng Paduka Sang Tandya Bathari Durga. Kowe sing marai laris sapa? Paduka. Ning ya kuwi ya Darpasura. Ibarat HP kowe iki ces-cesan. Kowe kok lekas tanggapanmu arang-arang kowe rene tak ces meneh, kok ora laris meneh. Ning ya kuwi jer Basuki mau apa ya apa sing mbok jaluk kelakon matane kowe ora lali seminggu pisan kowe kudu ngeloni aku, paham? Nggih, kula mboten badhe supe. Kok nganti lali ya seminggu pisan ora ngeloni aku ya dadi dalang ceng-cengpo kowe. Kowe nek pangin laris kudu muja ning aku kudu ngeloni aku. Nggih. Ora ki tanganku dadi selundupanmu. Nggih. Nggih. Lajeng kersa Paduka Tandya Bathari Durga, amiji kula wonten perlu ngene kabar wis mebar pawarta wis warata. Negara Ngamarta lagi kelangan kekuatan.
kecalan kekuatan. Ya, kaya dene gajah tanpa trale, macan tanpa siung, ula sing tanpa wisa, yoga sing tanpa duit. Oh nggih. Klentrak-klentruk. Pandhawa dina iki nampa paukuman bakal disiksana Kawah Candra Dimuka. Janjane kabeh mau ya saka reka dayane Betari Durga. Bathara Guru tak pengaruhi supaya gelem mateni Pandhawa satemah ngutus Bathara Narada supaya ngongkon Pandhawa munggah kayaan karep cemplungke ana Kawah Yomani. Jane Pandhawa ya ora duweni salah, jane Pandhawa ya ora duweni luput, jane Pandhawa ya ora duweni dosa. Ning tak golek-goleki kesalahane Pandhawa. Nggih, lajeng intinya inti Darmasura. Iki jane mung kanggo srana perang gagal, ngono. Sing saiki penonton saiki sing penting mudeng ngono ditanggap wong wis ngono beres. Basamu rasa muluk-muluk Darmasura, ya Dar. Nggih. Mestaken dawuh. Wis to manut aku laris. Nggih. Mula saiki siagakno wadya balamu. Kret lampit brungkat kimpul wonten lanang nyekel gaman lading pangerjing daging bathok wadahe getih. Digempur negara Ngamarta mumpung lagi kelangan kekuatan. Ngestaken dawuh. Sing ning mburi jenengmu sapa? Name kula pun Pinjungkala. Negaramu Parang Limbang. Ya. Kirapna Wadyabala gempur negara Ngamarta dadekke Karang Abang. Ngestaken dawuh. Gotong royong aja nganti keri. Kabeh 1000 bareng maju 100 bareng ambrus amit madal pasilan budal ini.
mampir